Nirwana Mandala, seorang pencipta lagu yang handal dan fenomenal. Persembahan terbaik bersama Sang Bagaskara, Bung Suka Wijaya. Sekol sedelat. Kanggo mobil rias, maaf kanggo mobil rias semetu dingin. Soalnya mobil ning arepe arepan mundur. Mobil rias. Wis. Yo. Halo. Masih anteng berarti. Pasir hadir yang suaranya masih anteng. Oke, okay. Pertama kali saya ucapkan bismillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun jawab salam wis kompak. Begikin range tembe enggel-enggel awake tas brek. Oke, di malam hari ini dalam rangka pesta hajatnya Bapak Selamat Ibu Wati sekeluarga dalam rangka walimatul harus mudah-mudahan pesta hajat sing digelar sing awit awan sampai begikin. Mudah-mudahan aja nemuni halangan lan rintangan sing ora dipengeni. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Mudah-mudahan para penonton lan tamu undangan sing hadir pengikini pesta jati Bapak Selamat sing hadir ning halamane mudah-mudahan kabeh njal diparingi waras mulia jati jati temune ing wuluya. Amin. Sing hadir pengikian mudah-mudahan kabeh aja kurang sandang kelawan pangan. Amin. Njal diparingi siake rejekine. Amin. Njal diwarasakan uripe. Amin. Njal didawakaken umure. Amin. Njal dijungjung derajate. Amin. Mudah-mudahan sing hadir lan kumpul pengikian dadi wong sukses, dadi wong sing sugi-sugi kabeh. Amin. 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 Kula ucapaken matur kesuwun kanggo mamah lan papa Joko sing wis eman ditempati kanggo turune para rombongane kingkong-kingkong kabeh. Kanggo mantan-mantan hajat sing ana ning nggone panggung, ana papai dewa lan batri-batri para kabeh bos-bos sayuran sing wis hadir bengi iki, bos segala bos kumpul. Nah, bos. Wis sing kanggo ngirim bakal kayam ning riang ana nok wawas embung wis ana. Ana. Ayo siap-siap. Sing ngirim semangka anak-anak bos. Mau negara yang wis ngomong daripada sira sing puyeng masih mending kita sing puyeng. Yakin? Ternyata bener dikabul setirannya sehat yang sing puyeng tapi alhamdulillah kian wis ngadek tetek pajak maning. Ayo yo. Siap lagune kian Wadon Komersil. Bapak Selamat sekeluarga, bos dewa. Bos Jawa, ayo.
hajar ibu hati bos dewa bos dewa bos dewa mantan mantan majikan kafe asik oh. Mama jiwa mama jiwa mama jiwa mama jiwa kita wong lanang bagian lesat wajib milih mau dianggap bujang ning rapi pengen dimati hey. Majikan madon diniwati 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 kesemua diniwati hey. Rupa lan harta ikuti kanggo masalah senajan desa asal ati nerima. Kita mau susah.